Proses pembuatan pupuk nabati. Nanti Kang Suryani mau. Ngombe iki mari kene asam urat penak WM danganane pacul ora penak. Mari. Alah nanti kira. Langsung. Mari. Awak iki nggih. Bakun, mana mlebu mriki? Dan derane langsung masuk mriki. Langsung masuk. Niku sampun di. Toyone pun anu pun mateng bakun iki. Toyo pet apa toyo aku? Ada timbo. Mboten iki digodhog, Pak. Timbo riyen nggih. Ayo nggih corongan, Pak. Utawa langsung teng mriku mboten apa-apa. Langsung teng gene. Langsung teng galon. Galon nggih. Iki unggah amat. Ya apa Pak jenenge obat ular? Betular. Kene obat liyane ya ganti nek Pestisida kuwi digawa nabati. ya penyakit apa ngene nopo ganti godhong apa. Iya lagi kan pati. Weh, ono apa kowe guyu wae? Opo Cengkeh. Main Bo, cengkeh laos. Terus Cengkeh putih Pak Saikun mau. dalam Cengkeh digo pacu mang. Digo rokokan. Di cengkeh mang, Yeng. Di pacu. Lah dipengki kok mulai. Piye karepe? Mam, diguyu RW wae kowe. Guyu ki seneng to nih. Ya ngono ya, nek merengut ya. Mangke niku jatah gelas Pak Wan. Karek guyune iki Khusus. Itu akeh-akeh ya. Sing mlakune angel iki mari. Ini Bang Yani. Nek tigalan to Pak Ayam ngene to. Ya padha cengkeh. Oh, wis anu, wis ana saose. Saus. Ya malah seger. Ayam itu. Nah, ularnya ra mati tambah gigi. Singkat. Digolek cengkeh sik apa bulan. Gawe sik kene kuwi. Apa? Heh? Duwe patang wit. Wah, gak ukur. Tani sudut tanah. Ora kuwatir nek gawe. Cocok mati nomah. Tak opo ya ono. Sebetulnya aja takok duit lho. Wah. Tambah ono to. Sik dibuka dhisik to. Buka dhisik. Laos ya. Ora lembut-lembutan aku wis. 5 liter air. Ukurane ora Sireh. wis gede-gede to, Mas. Sik. Mas, tak icipane ndek wis asin to. Iya. Pahit. Ora pahit kok. Piye? Ora. Cacingnya mati di weteng. Mambu suruh. Apa to? Gedeng mbone wis loro. Urung. Gedeng mbone kae. Nggih, mbone mau. Nek iki. Nanti dadi Mau saya bakul. Urung ditata ning kene kok. iki lho iki. Woi, mambu to. Suruh. Ah, urung. Yo to. Yang dhuwur iku lho. Wis to. Kayak kurang bagus. 100 gram. 200 gram. Nah iki gawe 2 kali ya 400 niki. Nah sing 5 liter 200 gram. Nek gawe 10 liter ya 400. Karek Langsung ora satu kali lipat mesinan. 200 gram itu 5 5 liter. Wis patukane iki. Karek mbek Ya mburit lipatan lagi cara pengaprias. Ya mburit no nek wis anu, nek diris. Pirang tutup kok. Bukuan Oscar karek penjelasane. Bakun urung roh penjelasan kok. Apa bingung lho ya. Ya neng kane. 400 Wonten no sak ono meh. Wis sak ono. Tapi kok ya kok main boy sing paner iki. Endi godhong mambu paner. 400 gram. 1000 gram lagi. Iki nggone sampean. Apa 1000 gram lagi sak ono. Lebuan bisa. Pan wedhus iki lho. Dhewe-dhewe.
Maksudnya nek pahit padha kali. Pahit Kayak Bayu Saidi to. Blender. Aku ora arep. Sampai gak gatel nih, sing gatel nih. Iya. Tangan lurus tuh. Ora tumon iki aku. Padahal dipane gatelen. Jenis sing ngono kira ora ana sing dipangan. Sambil nonton aku pas gede. Ayo iki kafe pai-paitan. Lah, banget ini kurang di blender. Dalam Bako, daun bako. Bisa. Bako kali bawang putih nggih saged. Bako lho sakur petang. Bang putih aku ngrebengi tak untali sito-sito jengenge kok. Apane jengenge nguntale jengenge. Yang untali gerak jengenge ora arep kono to. Lah lho kanggo opo? Ndok to nih. Tinggi iki kanggo penyakit apa? Melok pisan gawe guyang iki. Lah lombok ya buah. Lah kilo 5. Non taksi dari itu kan dari kita untuk biji. Pelajari ilmu peroto sana yang macam-macam gitu. Per kelompok. Ono ya seperti tinggi. Yang banyak. Diwalek. Pakai. Nongi lho. Nah lagi pupuk per Kaken. Patani saya dah. warna sing ora kelompok telu ya yang numpuk kabeh. Kuwi main boyan. Ya buat tuh. Pahit no. Nah, Ora pahit. Ben nyoba. Acal dia Saiki jale yo. Angel ya, berenderan. Pahit gitu. Kayak kan jadi kan kok garang banget. Bulat ke ladingane iki gini macam ini. Ngacah dan ya. Sambiroto. Wis, ngono wis. Sambiroto no jerang kandang kono tak. Asine sing pahit-pahitan iki yo meh padha wae. Mojo ya pahit. Lah mojo nanti boleh angel gampang ngono iki. Indi lho. Sing gampang kan yo main bo iki kan. Sepayat ya nasi Singosari kono. Gak kebian nang kulon jurang akeh. Par. Tapi kira. Mojo. Terlalu gampang. Sing tak bah. Banyune sapa?